Truti ya, Mbak Rut. Iya, Mas. Lir gumati nanti tuh dangdutnya Pak Aci gitu, Bu. Ya, Pak Cilik ki melu mumbul, Cilik ki nganggo mumbul-mumbul barang ki. Aturi sunane ibuke. Enggak nganggo mumbul ki. Nganggo Cilik kok. Lah, wong kadare ora nganggo ngono-ngono kuwi kok ya. Santemek-temek tangan kok disikat. Iya ya, teh payu-payu. Ora kok masalah ngonone kok kadang gak timbul fitnah, awake dhewe ki mung sebatas teman kerja. Ngono ya. Profesional aja ngantek ana fitnah, apa jenenge MC demen karo nyanyine aja ngantek. Ya toh. Bocah kok sok-sokan lo. Jagani ngono-ngono kuwi. Iki lho. Yen memacang. Eh, goyang sini-sini. Tergantung situasi jarimu mau ya. Urung ngene kok Pak. Nek mesti nek sopo dia. Wong mbok pelit-pelit ngono lho. Lah iya ya. Kenapa kok asih pelit? Kenapa? Nganggo teh kok. Ndak nek. Tehne hapus sak lomo. Halah mah. Kandane gampang mungkin nek pelit gampang. Nek bocah pelit tehne hapus. Ben dadi lo. Mah. Mah mah. Di lomo ayo. Kembang. Wah. Tergantung situasi dan kondisi ngono. Yo rasa ngono wong yo aja ngukur materi. Iso senengane ngono kuwi lho aku ki sepet tenanan kok. Mundur. Ya Allah. Mak mundur maju wo. Mundur. Oke, lagi sensi. Kak, kak, kak. Kakak. Ngono kak aku diomongi sik ta. Aku ben siap. Aku padha ngono kok. Lah iya ta. Lah mulo kuwi. Ama kecerotan aku. Lugu, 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 lugu. Gede ngomongan diri, apa dia menang ya? Ngomong-ngomong. Kakak, aku kan ya ancang-ancang. Iya. Daripada aku kaget ngunuki kan ora pas, ora jelis ngono lo maksudnya. Gue iman, tak tampanan nih. Tekan di mau. Pacitan kok, cepritan. Pacitan. Sarwi
kok iso. Berbagai gaya ki boleh, bervariasi boleh. Tapi yo eling-eling to tune. Sepet aku mek kowe. Kae do mudeng mbok gak? Hah? Yo. Panas yo. Panas karep madem karep. Wis yo aja ngongkok ngono. Kayak rasa dudul-dudul bokone kacane. Wis ora. Rumangsaku kaya. Kuwi aja jorok-jorok to. Nggih. Ayo. Senengane kok iso. Apana? Janjine kapiye, janjine kapiye, aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Ora. Lha kok ndek esuk wis rek. Ya ta? Besok. Mepet nenggone bojone wong. Santai bos, ora tak ceplosno. Lambuk gamble. Ora. Ngene iku lah udah kaya tenanan. Genah yo nomamu ngono lho, isuk-isuk e WA wong. Aku gak rene. Lah opo? Aku lomba mbahanku akeh aku kancane. Lah lambe duwe. Aku gak friend emang dia aku asine. Makasih lo ya. Kita harus saling pengertian. Iya, iya. Ya. Kita kan teman harus saling mengisi. Iya, iya, Kak. Jangan sampai ada timbul fitnah di antara ding, kita. Ding dong ding. Ngomong-ngomong, ngantenok cilik. Ayo. Panas udan, panas udan, udan panas aleng-aleng-aleng. Dek, saya dek. Capek guno. Hae hae, huya huya, yae hoe yae, lolo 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 lolo. Hae. Ya, ya. Tukudu nawaton mati. Yon krasa penak wagah medun. Jule-jule dilanjutke ya Dek ya. Paling enak temanten anyar pengarap bubar pake hane lukar. Terus sayang asar wis padha mlebu kamar lanang-lanang wedok padha pating kelekar. Pating kelekar ngantek jam 7 sing wedok ngantuk terus ngajak turu. Piye? Sing lanang guyu karo mateni lampu lanang lanang wedok naninu ni naninu apa kuwi naninu ni naninu nanono ni nanono rembug-rembugan bagaimana planning ke depan setelah menikah keluarga muga-muga nang pinaringan putra didongak-dongakno muga-muga kok anake dadi pegawe nek kuwi ya filosofimu ngono nah, tapi realitanya paling tidak paling enak yang dadi pegawe kerjane enteng tur oke duwite ayam tentrem rumah tanggane kena kangge conto tangga teparone beto aku anake wong ra duwe kancane nuntun Honda aku mung nuntun cempe kancane mangan iwak aku mung lawuh tempe kancane mangan ndok aku mangan ndokku dhewe ndokku dhewe doku tuku ke pasar ngumpul. Oh, kira endi? Sempikiran sing ora-ora kaya. Normal, normal. Mangsaku, ibuke sing aku kudung ijo guyu. Paling penak sing nganggo kudung ijo. Terus pancen dewasa merga wis duwe bojo. Ya ya no. Cita-citane cukup duwe anak loro. Terus muga-muga uripe bisa iso mantu. Kadung tak kowe. Gua blok kok aja ngantek maido. Lho, iki maido karo gustine. Jos, jos wis ka utekmu jos. Eh, sing coklat melok ngguyu. Endi? Bedok sing nganggo gudhong coklat.
yen tak sawan pancene sregep salat. Enggak iya toh, Kak? Rina wengi ora nate kendhat muga-muga slamet donya akhirat. Lah kowe baru bagus. Sing coklat. Lah sing coklat kowe. Bu sing kudung ireng ya malah ngacung. Endi dek ngacung? Ngene jempoli. Oh ngono. Jak kae Pak Rian. Beda maneh sing nganggo kudung ireng. Yen tak sawang piyayine pancen anteng. Pancen karaktere bocahe pancen meneng bareng tak jedhaki. Aku terus ngaleh. Gelah kenapa kok kowe ngaleh? Kenapa kok ngaleh? Lah ya lah meneng kok. Lah kok meneng kok malah kowe ngaleh berarti ra sida. Aja omong-omongan kok dijawab kok. Sakno. Beda sing kuning beda neh mriki. Piye piye? Sing kuning piye? Seje maneh sing nganggo kudung kuning. Sing ndi ta, Pak? Tak sawang piyayine tansah eling. Oh, sing wingking. Tansah eling marang sing pepare. Terus anata atine marang Gusti terus sumanding. Iya. Terus neh kudung apa neh? Ping. Kudung ping. Apa sih? Gue bojoku ya diajak. Oh ngono, iki kok bojoku ya. Iya. Sak yang iki lho, Cak. Sak. Sak ak. Gosek aku sih. Iya kudungan sak. Iya. Syukur. Dora aja ngono, Dora aku penyakit jantungan ya. Ya Allah, aku kaget lho. Iya, aku kaget. Sehat tak iki ak wangi lho, ak yang iki lho. Lah, lah wong tek pletek kok ora iso ta kowe. Beda maneh sing kudungan sak. Esok-esok wong ngelake ngarak. Nah, terus tak goleki kok malah ora. Cek jebul. Piye? Gak pas gedangane. Heeh. Gak dhek lali. Dhek golek golek ukara, dhek golek ukara. Wong pang pitu. Dek dek tak dek dene tak dundung tak dundung. Ngono sine ngono. Cule-cule gedange koplo. Oh iya dah, jajal. Iki karo mikir ngene iki omongan karo mikir deh. Bagus. Beda maneh sing nganggo kudung ngesak. Esok-esok tak takoni jare ngasak. Pileh wengi ora pernah kendhat bareng tak buka kok isine karak. Kuwi wong jalo. Oh alah ya. Bojoku ngemis teko ndi-ndi. Ya Allah Gusti, bojone di ngemis-ngemisno. Ora apa-apa lah. Lah timbang semua. Ini kemes. Jumlah setengah hari. Kemes karo jumlah beda tau kak. Serang nganggu kudung protes. Iya sing ya, nyanyi. Iya sing nganggu kudung. Sing nyanyi sing kudung ngantok. Sing yes. Orang kue rati nyanyi no. Kan nyanyi kan. Lah kok barengan. Oh sing rati nganggu kudung barengan. Dadi
telu. Kebiar. Nek baru ngantenan adik. Lah? Lung seket ikut urung sidung. Karena kebiar-kebiur akhirnya ya. Kebiar-kebiur ini baru kemeringat kebiar awak yang seger. Nek seger baru naik. Oh ngono ya ya. Ya ya. Oh nggak. Oh nggak enggilan. Aku kayaknya enggilan. Oh nggak. Apa satu mengguri rek. Dia kali wong-wong. Iya ya. Sengah kali siapa? Halo kue. Kalau pacin tak model ngono. Lah satu mengguri umum. Aku ya aku mau. Alia. Kayaknya nih. Mataku. Matamu iki lho Kak, matamu. Wale. Untuk mendokok wale. MC kok bangor. Seneng ya, ulang tahun. Iki spesial buat ulang tahun pernikahan Mas Bi. Day to you. Happy birthday to you. Sekarang juga iya yo yo potong kuenya bagi kuenya. Selamat ulang tahun pernikahan. Iya, selamat ulang tahun pernikahan ya. Dadine iki nek ulang tahun pernikahane Mas Sugi bareng karo Mbak Yuni karo Mas Adim. Iya, betul. Ya, bisa tinggal pertanda ya. Mbak Yuni kan lagi memulai. Hmm. Berarti nanti kamu ke 10 Mas Adim ke satu. Pertama, ya. Ya. Oke. Rambutmu kak, benak nosek kayak lagi lo. Apa tau senangannya, wano jorok aja gue.
rambutmu kak benar sih. Aku seneng enak. Gila aku. Kayak Marudin. Marudin apa itu sunatno. Kau nganggu gedak-gedek. Polain lu. Natian waktu nasarato kambang suling kumandang swanti lali keh kulane hot kulali wajibane sholat limang waktu inu mani banyu bane sarangan satria nada nyambur sari matur suwun sunan ibu saking ibu capek gunung jangkep bawa jingling yang baru.